warahmatullahi wabarakatuh. Cak jalan-jalan ger nangis. Teko berapa njaluk balik. Tugas es ya. Es ge. Tugas es. Mun njaluk telur gulung. Teko kentaki lho. Kentaki presiden. Pasangnya hanya mas. Masuk ya. Loh, jaluk rene ya, jaluk Kentucky. Ya jaluk mah eneng ya. Loh. Ya buka deh ya. Ya. Jaluk Kentucky. Ayo, ayo. Jaluk Kentucky. Ya Allah, ayo masuk. Loh. Pak. Kenalan. Namanya siapa, Mas? Ma, maaf, Bang. Nggih, Pak. Jaluk. Ayo, jaluk apa? Jaluk Kentucky ya. Bu jaluk Kentucky, bu jaluk lorotan rambut tegak. Ayo, mendi. Ayo. Oh. Gak oleh ora oleh tugas. Si. Cak sodrun. Ya wis ya. Ya jar iki lorotan. Kene. Lah iya lah. Lorotan wedi. Iki cak mlebu lah. Cara masuk kiri cak iki. Cara masuk tenan. Jaluk nang Kentucky kek nang Kentucky mu. Emoh. Ndang masuk kae kono. Kene. Lah iya lah. Tak jaluk apa lah? Bingung aku. Minta Kentucky mas satu. Satu saja. Suwiwi mboten nonton. Suwiwi ada itu. Suwiwi. Ya. Jamane kok bulan, Bu. Kok mulai satu saja le. Ki menggo jaluk Kentucky, guys. Kok usah le sadang dhewe le mau le. Mas. Suwiwi datang cak sodrun jadi masuk jaluk Kentucky pinter le si sambel lu cila le deh sambel ini nggak tahu si sambel lu lo sambel ada si sambel di rong sambel lombok ya hijau ya ya sambil sekarang plus sih pakai suambil terasi marangi apa kata rasanya nih viral ini nih boleh hutang ini kau lah ya mau juga lucu warifin rafai oke gitu viral ini oh murah ya rali kur ya wes cair nih jaluk nih berapa muter-muter toko terminal toko di toko taman jaluk nek bravo mancal-mancal ape tidur guys iki tuku apa iki sotong enek es enek iki nyala pele iki sambil ape sambil iki satu aja mergo yo sodron iki apa kono-kono nya nya coba mbah rara mbah mbah pengen kepo mlebu tok guys ya. Sambelnya masih lagi? Belum, Bu. Belum. Oke. Mau pengen kepo, pengen roh nek mlebu tempat tok yo rata. Amit-amit, guys, guys ya Allah. Dijak mlebu ki yo ngene iki lho, Ger Sam. Mesti njaluk tempat mewah. Tapi ra tau nggowo dhuwit yo. ATM nol. Nah, ATM berjalan nol duit ya, wis ya. Menunggu, Pak, menunggu sambele digagele sambel tok kok suwe menele. Restoran nok dingono-no yo nggih yo. Moh antri lek damis biasa. Pembulian. Iki nek ditukokno nang pasar entuk akeh nggih. Rp20.000 iki nang pasar entuk papat.
Oh, berarti ora laran hidup ya, Leo. Oh, laran goreng, guys. Digoreng dhisik ya. Yo, kan digoreng dhisik. Yo, ira dhewe rata. Tiket ning lorotan mok. Tepi. Muter teko Brabo. Jaluk mlebu. Kentaki pre chicken. Teko kene ora dong. Kei mok ta. Badrun. Enak badrun. Ya. Mergo badrun, guys. Ya wis kape muter lagi kemana lek damis tuku sayur. Iki wis jadi, guys. Wah, sampe mantap rek ya. Wis terima kasih ya, Le. Iya. Oke. Pulang. Kok narik gak kuat, lesu. Narik ora iki. Ditarik apa didorong? Iki apa sih anu ya iki ya piye ya tangane mergo membawa. Ayo wes. Drone guyu, guys. Drone guyu. Oke, guys, iso, guys. Wes, guys, ayo pulang beli sayur, guys. Wes nanti dilihat ya nanti sore lek Danis bakal takbiran bersama rekan-rekan semuanya. Mlebu Kentucky. Badrun. Badrun mlebu Kentucky. Isin-isin iki wong. Wes, Dok. Kene, Dok. Mangane ngene, Dok. Kayak mok-mok kok kayak mok pendeta, pendeta durnone jungokno kono. Yo. Yo. Takan dari ijai muser-muser njaluk Kentucky. Dikai iwak, orang jaluk iwak. Dikai neng lorotan, hirap-hirap. Kopior. Teko ik lu? Ayo meko. Usah badron lu. Ayo, ayo. Pemburu takjir. Orang ya, Mbak. Tunggu aja. Kita, Mbak. Ayam kesan. Ya loro, Mak. Kanca, Mbak. Mbak kok ngisi to ora? Si Daya njaga wae ya ngiseni anu. Gas. Apa ya? Tak berkeliling aku tak melo lan kono. Ayo gawe aku. Gas. Berani mbek mae mbek moyo aku sing golek dhewe. Oh, kan tak sokok. Gas. Remo, guys, kok. Aku mare sibuk luar biasa. Aku itu pesen apa? Bu, es kopior loro, Bu. Gas. Ini karo iki lho, Bu. Ya aku lucu bakwan nih kira bakwane kira 5000 6000 lho ya wis 6000 wis kira 6 8 14 wis aku cari sangat laris sekali ya aku. Oh iya. Sat-sat mas ya? Sat-sat. Tidak boleh laris banget ya. Tadi nek sore ini bakul-bakul wis podo ora jualan karena sudah sore wis sudah takbiran. Tadi nek perapatan cepung wis ora nek bakul ya. Enak banget tuh jul. Gak enak ngeji. Nek ayam basah ya. Sore neng ora neng ora neng. Harus sayur sore neng. Oh nek sayur gak enak nek semua. Kembang nanti kembang. Kembang gue. Kembang gue nyekar sekali. Nangis sih. Ya wes ya pulang-pulang. Kenapa wes nangis koe? Ya nyapa dhewe pas iki kok, Pak. Iye mak dhewe, guys. 2000 nang ya, Mbak. Aduh, Pak. Dhewe tak lip. Apa? Wah, kok tak. Pira lek Ditunggu loh ya. Menu sudah tersedia, guys.
dan kita bakal unboxing dari Mbak kemarin ya. Oke ya Pak. Lah iki mesisan ger ya, dadi engko nake engko ndang bahan makanan, engko ndang wedine nake. Gak anu. Ya wis kita cipuke. Alhamdulillah iki unboxing dari Mbak Firda Islamiyah. Kabupaten. Oh gak rong ger iki ya mau ngono tok nduk. Jangan dibanting ya ngono dari Jawa Timur Malang, Jawa Timur Malang. Ya Allah, alhamdulillah. Ya, selamatan ya. Salatu wassalamu ala Tuhan Rasulillah. Salatu wassalamu ala Yasin Habibillah. Tawassalah bi bismillah wa bi hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ali badri ya Allah. Ya, alhamdulillah. Bingkisan dari Mbak Firda Islamiyah Jawa Timur Malang. Terima kasih ya Dok ya. Ya Allah, muka-muka Mbak Firda diberi kesehatan, kemudahan segala urusan ibunya maupun akhirat, diberi keberkahan. Karo diberikan apa Pak nek di bojo? Nek di bojo bener-bener di bojo ya Pak. Bojo ya. Lah nek di bojo anake akeh ya Pak. Bojo sing ganteng. Ganteng jane gampang wetenge. Medenteng. Obat jablek pak po itu. Tak bully karena obat jablek adalah pembulianku, tanpa dia hidupku sepi. Ngawas. Kok ngawas rapa? Wekit ngono iki katok iki mulane sempakan. Kapan dikek sepak permisa. Ngantean. Oh, alah. Yang ngono ki, Mbah. Mbah Jatik yang ngono ki, Mbak. Pak benerin. Wah, oh, alah Pak, Pak gombalin di Pak. Pak alah kena kopi red. Kok saya tak patenan dhisik, patenan dhisik. Ya Allah, kena. Biar orang tak pengen bersih pancennya ya. Biar untuk isis pengen lah rapopo. Pengen bah jablek isis kaisin kuda ganti. Oh lah pak, pak pegah kasih serang kanggu kok. Ya, gak usah petang. Aku gak mari yuk, gak naik pesen pak. Aku yurang bawa besok guys. Ya Allah, gimana mau kok mergawe gitu kok ya rata karuan para anggit putih orang jipo gunting ya anggit putih ya tak sampai pet mengalai pas aku kena walah nah jipo anak gunting dok tangan ini juga kuat guys gunting gunting apa bisa lina tak kain. Gak roh ikan wes gak wes ya dipelurut no ah nak anu gue terus mantuk buak no walah rapa nanti juga sambul walah super luar biasa pori kenal. Oh, alhamdulillah Pak, dapat kue lebaran. Berapa? Ya Allah, kata berapa? Ini enggak, makasih ya. Buka aja lagi. Ayo, enak, berapa kata dok? Ya Allah. Terus apa nanti Pak? Ya apa Pak? Ini sirup. Sirup paling Pak. Sirup. Oh, terus dapat roti. Ini sudah betul dok. Jamuk buka yuk. Ya tuku dok sidik-sidik. Ini kita sambat. Alah sesok kurang ya tuku dok. Nah kok gini. Aku tak tuku kalau ada tuku-tuku. Gak ngerentek tuku bangun. Nah udah kok. Cedak pasar.
sangger nek tamu akeh entek tak tukokno meneh. Nah, iku segini. Pergero panganan kok. Duh. Timbang mending ku tak tumpuk-tumpuk panganan ora ning wong sing mangan. Lho, Plek. Iya beneran. Oh, panganan opo? Jan. Wis mah ya wis. Aja gawe emosi ku iki nek surate ya. Surate assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Firda dari Malang. Saya fan Mak Damis. Sudah dari lama Mak. Saya suka sekali dengan Mak Damis yang ceplas-ceplos dan apa adanya. Ini ada sedikit kue Mak untuk cemilan keluarga. Super. Semoga suka nggih, semoga juga suatu saat bisa main ke Cepu ke rumah Mak Damis dolanan, Nduk. Saya punya channel YouTube, Mak, sudah dari opo ki? Cuman goib komen. Mbah ger iki. Opo leh? Goib komen. Belum berkembang seperti channelnya Ma'e semenjak kenal keluarga super terutama Mak Damis, saya jadi terinspirasi untuk mengembangkan channel saya. Jika berkenan bisa ditonton nggih Mak, channel saya namanya Firda Islamiyah. Oh, Firda Islamiyah. Matur suwun. Oke, Dok. Sekian surat cinta dari saya untuk panjenengan Mak, semoga Mak Damis sukses terus, sehat selalu dan lancar rezekinya. Amin. Tetap menjadi Lek Damis yang apa adanya dan menginspirasi banyak orang. Salam kenal dari asabahmu Firda. Firda Islamiyah. Ditutul ya, Ger ya. Gone Mbak Firda Islamiyah ben padha ngrasakno nek peryutupan kuwi rasane kaya ngopo. Yes, muka-muka Mbak Firda. Ada nasabahnya yang mampir yo Ger yo, muga-muga ana sing mampir yo Ger, deloken yo Ger yo, tulung deloken wis pokoke. Aku saurungi wis matur nuwun Ger, mbok kon rono-rono, mbok kon takon rene-rene wis matur nuwun yo Ger yo, mulan lek dampi sing selalu eling awakmu lan arifinmu gawe apa ngono ku. Enek apa ngono lho Ger, mau dadi 5 pertanyaan kok tok 50.000. Lho nang apa aku gak mudeng. Ramudeng aku asli niki aku ramudeng apa-apa nggih tenan aku mau ngotres tok aku nek ditekoki enek tamu nek ditekok ngene aduh momet aku ndas gak iso le aku ora iso ya mbok tekok jarene nang piye nang map kudu apa nek alah mbok le tekok arifin kono le aku momet mbok tekoki ngono-ngono kuwi aku gak iso ya wis ngono yo nggih ya iki Mbak Firda Islamiyah muka-muka ana sing gelem mampir neng channele Mbak Firda Islamiyah Malang Jawa Timur. Ya wis ngono nggih ya konten kali iki mak e ape toto-toto gawe apa yo? Sumbu. Ya wis ngono ditunggu. Aku tak nyeluk wong-wong gawe sumbu apa ora? Do njaluk ora? Gak njaluk ya wis. Sumbu acor nggo takbiran nanti malam. Ya sepenting tunggu tinunggu ya kan mung padha-padha seger waras, dono sengkala cedak rezekine, didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.